Apa kowe nyerah karo aku? Mboten. Nekat. Jajal. Endi kewanenmu? Wani njotos aku? Kowe yang bangsat njotos tenan iblis. Lah jare kon jotos. Kadon kanca ditawani kon jotos, sak jotos tenan. What? Yang neraka jahanam wong tuamu Basudewa sing wis kesiksa nang kono. Nyododo ndi dodo iblis lan kowe tak jar-jarke saya nglunjak kowe. Aku jane tak sabar-sabarke musuh kowe. Lah kok kowe nyangking wong tuaku sing wis ora ana, kepara kowe ngarani wong tuaku nyemplung neraka ki raimu ki njaluk tungkak saiki. Wah. Oh. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati sayu tamala saged tiwuri. Ora-orane gigrek mlebu salomba tanding karo diapurmu Jatasa. Jatasa. Enteng kapuk tanganmu meneh. Ayo wong 1000 bareng maju, wong 100 bareng ambrus. Ora bakal gigrek mlebu salomba tanding karo dapurmu. Ayo tanding ana nata mandura Prabu Baladewa. Hala yuda kusuma wali kita wasi Jaladara. Ngene kok ngaku sekti iki, sektine nggone ngendi? Sektimu nggone ngendi? Baladewa kok ditantang pecah ndak kowe. Baladewa kok ditantang. Ayo tangi kok Baladewa kok jarak Oh. Iri kota sang Gadut kaca dinon Bapak Araga Suta Cekapira Kresna Paratomana Hermuji Saktinira ayo karo kaca ditutupne petungmu karo petungku ning ngarep. Adikmu Antasena aja oleh melu campur tangan perkara iki. Ayo. Iki. Jare kowe wani karo aku wis mau pikir. Nggih sampun. Apa kowe ora ngerti sejarah lairmu biyen? Kowe lair setahun umure urung iso pugut pusere. Iso pugut pusere nganggo wujude kayu kastuba mulya. Mongko kayu kastuba mulya ki pusakane rangkane sing nggawa aku. Patimu gelem ora gelem ana tangane Basukarna. Pati uripe menungsa menika kapurba wonten ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula boten badhe nggondheri yen to nyawa kula dipun pundhut sakniki boten kula badhe awel. Edian wis nekat tenan kowe. Kowe njaluk mati karo aku kuwi apa kakean utang bank kowe kuwi? Bingung lemu nyaur ngono apa? Mboten. Sipating prajurit maju perang gelem mundur wis dadi batang. Bagus. Dengolena pranteng wanda. Perange ora ndiprok ngono ngadeg. Nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi. Ngadeg. Malang kerik gen ketok gagah. Lah sing mburi.
Wis ndredeg kok wani karo aku iki mondol-ndol apamu. Keringetmu mili tur keringet anyep. Apa kowe nyerah karo aku? Mboten. Nekat. Jajal. Endi kewanenmu? Wani jotos aku? Kowe yang bangsat jotos tenan iblis. Lah jare kon jotos. Kadon kanca ditawani kon jotos sak jotos tenan. Jotos pas cangkem kocak untukku. Mongko ngerti dhewe nek untukku iki untuk pasangan. Ora tak copot. Iku iso mati mergo kleleken untuk pasangan. Oh. Menteleng kaya bandeng mripatmu. Maju. India. Pas. Tepuk katamu. Ya iya wani karo wong tuwa. Put. Hut. Tangane rentok nyekel kuwi, edan. Iso diintir-intir lho. Mati. Wah, meletik metu genine barat. Pantes wae. Dodomu prasasat blebekan waja. Tak jotos ku mencelang suarane, malah tanganku sing kesemutan. Kadung krasa lara awake ora nyawang nek aku ki pakne gedhe arep dingge bal-balan sirahku edan kudu waspada. Wah! Ora kowe Gatotkaca sejarahmu biyen kowe tak dendeni yen to pusakaku Kantawijaya Danu iki sing bakal dadi sranapatimu kowe nekat ya aku ora peduli mergo kowe wis nglarani aku dina samangko tak susulke mbahmu ning neraka jahanam dina iki mati maju tiban gawe Kantawijaya Danu mbrodol jalingamu
matimu saka pusaka iki. Ayo. Nek wong kendel mergake seblakno dadamu. Kyai Kunto Wijayandanu paringaning dewa sing landhepe pitung penyukur tamake segunung jugruk segorasat lebur tanpa dati. Mati kowe Garawaca. Lah malah keri. Kesemangatan malah keri apa-apa. Ayo, ketokno diadamu. Iki nyelepas saka tanganku, cep bener diadamu. Borot tembus jantung. Ndi? Oh. Kuwi ceritane Gatotkaca mumbul dhuwur banget pokoke. Oh, lah jabang bayi nek kae aku mundur. Iki ora tanggung jawab ki piye to, Dak? Ning warung bareng wayahe bayar nek ngalih iki piye to, Dak iki? Wis ora pokro babar pisan. Ora dituweki ra rampung. Nek aku natap karo pusaka kae mesti jebol diadaku kae ampuh tenan. Ya. Endi Gatotkaca jare wong kendel nyatane bareng aku ngunus Kyai Kunto Wijayandanu kemul mega kudung langit titenono ketok sithik iki mrucut saka tanganku hablas nyawamu. Ayo ketok Gatotkaca. Apa iki aduh? Rusuh menapa iki? Ya Allah Gusti Allah nyuwun ngapura. Sadurung lan sakwise aku matur nuwun karo kowe ngerti yen aku butuh bantuan. Inggih Raden, kula mangertos paduka menika wayahipun dewa kula inggih menika Sang Hyang Anantaboga. Kula ngayom wonten sahendap genderanipun ingkang eyang pun Bathara Antaboga. Mula kula ngertos klebating sambuk paduka pengin sabiyantu kula cumongol-congol bekasarmu sabiyantu dhateng paduka Raden. Iya, matur nuwun. Mengko yen ana wektu sing mirunggan tak aturke kelawan Kanjeng Eyang supaya kowe nampa ganjaran apa mesine. Alah sampun Raden, sampun. Menawi ikhlas lahir batin anggen kula sabiyantu dhumateng paduka Raden Antareja. Wayahipun Sang Hyang Antaboga dewaning ula. Iya. Kosek tek tregel men iki jane ula lanang apa ula wedok kowe iki? Estri Raden. Wedok. Inggih. Jenengmu sapa? Kula pun Nagapaniah. Nagapaniah inji
Omahmu ngendi? Kampung Rambutan. Kok tekan kene ningali wayang, Raden. Iya. Ya matur nuwun gek kundur, aku sawetara semingkir mung suwe. Inggih Raden, kepareng pinarak dhateng griya kula Kampung Rambutan, Raden. Iya. Mengko denga wanci yen ana wektu sing mirunggan ngutak mamirana. Inggih. Pareng Raden. Iya sing ati-ati. Ampun lali lho pinarak wonten griya kula. Iya. Mengke kula comke kopi. Iya. Ginastel, legi, panas tur kenthel. Iya. Pareng Raden. Iya. Raden, apa? Dah. Ula Kampung Rambutan nek grabyak-grabyak ngono. Para Kurawa minggir-minggir dudu tandingmu kuwi. Kuwi tandinge Begawan Trilocana. Baladewa endi ketokno irungmu? Jare kowe nantang lawan aku tenjung akhirat we. Ayo Baladewa tandingana Trilocana. Nyata wong sekti Mandraguna. Hanuman. Inggih sinuwun. Nggih. Antarja arep nyandi? Kae mungsuhku. Nggih. Halo. Karo kaca. Nggih. Antasena. Ora arep golek kali wetengku ora penak kan sore mangke. Oh ya wis ning ngono. Tak kira lek arep nandingi Trilocana. Kae mungsuhku. Ayo Baladewa nyata wong sekti Mandraguna tandingana Trilocana. Dina samangku tak susulne nyang neraka jahanam wong tuamu Basudewa sing wis kesiksa ana kono. Nyododo endi dodo iblis lan kowe tak jar-jarke saya nglunjak kowe. Aku iki jane tak sabar-sabarke musuh kowe. Lah kok kowe nyangking wong tuaku sing wis ora ana, kepara kowe ngarani wong tuaku nyemplung neraka iki raimu iki njaluk tungkak saiki. Wah. Oh. Ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati sayu tamala saged tiwuri. Ora-orane gigrek mlebu salomba tanding karo diapur Jatasa. Jatasa. Enteng kapuk tanganmu meneh. Ayo wong 1000 bareng maju, wong 100 bareng ambrus. Ora bakal gigrek mlebu salomba tanding karo dapurmu. Ayo tanding ana nata Mandura Prabu Baladewa. Halayuda kusuma wali kita wasi Jaladara. Ngene kok ngaku sekti iki, sektine nggon ngendi? Sektimu nggon ngendi? Baladewa kok ditantang pecah ndak kowe. Baladewa kok ditantang. Ayo tangi kok Baladewa kok jarak Baladewa kocluk ngajar wong kok aji ngajar kewan. Sikile mancal, tangane ngampleng, lambene mimil nyeneni. Ngono sak kecapane sok ngidoni rai barang. Iya kowe menang Baladewa, dalange barang ngewangi kowe no. Mula aku ya kalah. Nek nganti aku kalah isin aku. Malu aku.
Wong sakmene kae wis ngerti sumbarku ket sore mau lah kok karo Baladewa wis kalah. Memirang jagat tibani pusakaku ora dadi reca tak sembah itir-itiran wae. Adi watu dadi reca wae Baladewa. Prabu. Oh Prabu. Oh Prabu Baladewa. Oh wong. Oh Prabu Mandura. Eling wong. Piye to Pakde, Pakde iki. Wa Prabu kula aturi eling wa. Wa Prabu kula aturi emut wa Prabu. Paduka dados reca, paduka dados watu. Aduh cilaka kedrawasan tenan iki. Oh Dewa, Dewa aku njaluk tulung. Oh Dewa, Dewa tulung ana aku. Oh Dewa, aku njaluk tulung. Oh Dewa, Dewa tulung ana aku. Oh Dewa, Dewa tulung ana aku to ya ya. Budhek lah dewa-dewa ki. Dewa, dewa mbok tulung ana aku. Peh-peh yo apa lho iki? Anut lakuning Kurawa nguni patine sang abi manyu kena ing cidra tandya sang Setyaki gya ngabil sanjata ing padha becik pisang geni. Iya Kakang Gathut, padha becik pisang geni. Kakang Antarja ya padha becik cah gendeng. Iya apik-apik wae wong degleng. Sing bengok-bengok mas apa? Aku. Wesuk nuwun sewu nek mati iki sing bosok iki cangkem musik, ngerti ra? Wong kok senengane ngrasani karo wong liya, ngono. Iki eneng apa, Kakang? Aduh, ketiwasan wis anggeni. Ketiwasan piye? Wa Baladewa mungsuh kelawan penemban Begawan Trilocana kena pusakane. Dadi watu, dadi reca kaya ngene terus kepiye iki kahanane? Mula aku pasrah kelawan kowe piye prayogane supaya dina samangku wa Baladewa bisa malih tewas jati jatuh menol yen pancen golekne tombo-tombone ning endi. Ya. Dina samangku aku dhewe ora ndungkap
pendhita sing jenenge Trilocana kae kok diwenehi pusaka sing kegila-gila. Ampuhe aja meneh kok Siwa Mandura. Nadyan to Bambang Wisanggeni bocah kayangan kena pusaka dening Penemban Trilocana kae mesti dadi watu dadi reca. Mula sawetara iki mundur sik. Terus gawanen kunarpane Siwa Baladewa aja ning Mandura ning gawanen ning Ndarawati. Lah lek perkara digawa ning Ndarawati ae rasa dadak nekane kowe adoh-adoh kok kayangan. Ngerti sebabe Ndarawati iki nggone Kresna, Kresna ki duwe pusaka wujude kembang Wijaya Kusuma kanggo srana maloyakne Siwa Baladewa. Tombone dudu kembang Wijaya Kusuma. Lah terus tombone engko bakale teka dhewe rono. Lho. Wis percaya kalawan aku. Nadyan kembang Wijaya Kusuma kuwi ampuh, ora bakal bisa ngusadani penandange Siwa Baladewa sing dadi reca. Lah terus didum gaweane. Aku ora trima ing atase pendhita kaya ngono kok dewa malah ngayomi. Aku arep munggah ning kayangan. Aku arep ngamuk ning kayangan Suralaya. Dewa-dewa ora iso ngrampungi perkara iki, aku widu ning kayangan. Dadi geni kayangan kobong dadi sak walang-walang. Dadi Kakang Gatut, Kakang Antaja, Kakang Antaja ning negara Ndarawati, aku ning kayangan. Rujak sentul, siji ngalor, siji ngidul, sego kupat, sego liwet, ora liwat, andum slamet. Heeh, tuku dawet sak cendole kathoke ngapret ketok. Kowe iki omong apa iki? Tak jotos sisan ora. Mung parikan apik-apik ora. Mbok kelingan ning pesawat mau. Saiki pesawat iki modern, nganggo parikan barang saiki. Apa parikane? Apa mau? Aku kudu guyu pokoke mau pokoke ya. Pokoke buah blimbing sama rasa. Maaf waktu landing agak terasa. Ngono pokoke mau. Aku ning weteng iso kel. Oh alah. Ayo. Wis didem gaweane. Aku tak munggah ning kayangan tak gugat kelawan dewa. Dewa ora iso ngrampungi Trilocana, tak obrak-abrik kayangan. Penemban Trilocana, aku rung kalah Penemban. Titenono. Ngenteni wahyane mangsa kala. Lek nganti wis tumeka wanci, titenono tak jur-jur kuwandamu. Tenono. Ayo rasakno hukumaku Prabu Baladewa. Kuwi oleh-oleh nggonmu kowe wani nyepelekke marang Begawan Trilocana. Titenono. Jeroning 10 dina kok kowe ora ketulungan tegese ora entuk tamba. Ragamu lebur tumpur-tumpur dadi awu, nyawamu dadi jim setan priprayangan plek-plek balung atanda. Rasakno pasiksanku, ya. Nutukne laku merga saguh kelawan Duryudana mateni para Pandhawa.
Nek miturut firasatku Pandhawa ora mapan ana Ngamarta ning Deng mapan ana tepining Kali Serayu. Manepi ana kono mbuh apa sing digayuh aku ora weruh bakune tak tekani tak pateni Pandhawa.